Selamat datang untuk semua pemirsa di channel Star One. Untuk kali ini merupakan video permintaan maaf kepada semua pemirsa bahwa kemarin mungkin saya kurang berkenan di hati pemirsa. Saya mengucapkan maaf beribu maaf pada semuanya, nggih. Nggih, niki kula kembali lagi, kula balik lagi datang dalemipun Mbah Bambang, legend keroncongnya Jawa Timur ya, yang merupakan legend kebanggaan kita. Sampun yuswa kathah tapi masih energik, dan Mbah Bambang menika memang benar-benar seniman sejati nggih. Nggih, Mbah Bambang, kula tak nyuwun gending niki Mbah, nggih. Damel nglipur pemirsa ingkang mungkin winginane gelo nggih, Mbah. Kula nggih ngapunten dumateng jenengan nggih, Mbah Bambang. Ora apa kowe catem ya ngono kuwi. Oh nggih, ngoten. Ya aku pemape ngomongi nang aku dhewe ngomongi dayah kok ya ora penak. Kula nggih kan kena dingke pengalaman nggih, Mbah nggih. pengalaman juga ya nggih contoh kan. Paman sing timur-timur ki nggih kersane nguri-nguri budaya Jawa sing mungkin sak menika badhe mulai menipis nggih Mbah nggih. Nggih, gending Setya Tuhu Mbah niki bawanipun kula nyobi nggih. Pamintaku nima situase hatot runtut tansah reruntungan ing sarina sawengine datan kenggang serambut lamun hatut caketing hati yen cedhak tansah mulat sida hasih tuhu. Pripun Mbah niki? Pindha mimi lan mintuna ayo nimas barengan netepi wajib situasi bebrayan. Nyerimpet iki. Nggih, gendingipun kalanjutaken dumateng Mbah Bambang menika nggih, pemirsa. Situasih monggo Mbah Bambang. Kusuma sira wong ayu sasatinten wase salewo bisa temen gawe uru lara tresno jamune
Taunana winjanana tak enteni kisi ing tresna Kunjan yentan keturutan urip pisan mengenang jangkas marang Bayo yaring nimasayu Welaso dengki warakaku Sewu loro sewu bronton Amung siro Kang kumantil aneng netro Ateges pripun Mbah niku? Kumantil aneng netro iki panggah ketok ning mriku. Oh, ngoten nggih. Berarti tresna niku panggah. Jadi kaya-kaya panggah tom-tomen. Ngoten pemirsa. Arep mati dicobai Gawang-gawang kalingan semu Boyojo nggodho ati tambah nono sepine dalu Wah. Pancen Mbah Bambang menika ternyata nggih seniman sejati mboten kok selo mawon. Ternyata Mbah Bambang niku segala macam musik bisa nggih. Kados mengaten niki keparing asma napa balat musik menika? Tenor nggih. Nggih. Tenor niku Cak nggih. Dateng keroncong bernama Cak nggih. Lek ten niku kados gamelan Jawa napa siter niku? Digawe siter. Oh nggih semacam siter nggih Mbah nggih. Oh nggih. Berarti Mbah Bambang niki yuswanipun sampun kathah tapi Mbah Bambang nika memang luar biasa nggih saudara nggih. Kados menika nggih. Jane sing slendro. Nggih, nika wau pelok. Nggih. Sakmenika slendro. Lek gamelan, Nggih. lek pelok slendro kadang mingar-mingar. Nggih. Nek iki wis rasah mingar. Oh, ngoten nggih, Mbah.